Odok-odok mana odok-odoknya? Oh. Para petani guys. Mana leh? Odok-odoknya mana? Itu? Oh mau naik? Mau naik? Mau? Iya. Oh. Hari ini Samson survei odok-odok. Ya. Lagi mana ya? Mana ya? Oh. Rambutnya kayak siapa? Kayak nopek ya. Lah iya lah, pawange wae kok ngono kok ya. Tak kira kayak Perno. Oh. Ya Perno kan ya berintik lho ya. Kamu bisa berintik ya? Iya. Kan nek rambutnya rada dawa sithik no ya berintik kae. Ngono. Nunggu situ Berintik kae yo an. Padha wae. Tambah tua omongannya tambah antik ya. Walah, gaul bos. Pokoknya wong nek gak tau roh. Wah. Bikin emosi. Apa meneh urusane karo wong wedok. Wah. Nek dijak nganu balah senenge rasa dibilake nek pengen nganu yo warung yo ngono ora semerintil ya. Ning warung karo kowe nggih. Ya masa warung ndi? Dodi. Lah kok dodek kono ki senengane warung Ayu. ayu kok yo. Ajak ning warung ning sing ayu ngono. Heeh, lah yo nanu goleken kulonan lho. Enak, sing berberi barang ngono. Lah. Mung kuwi akrab karo aku gek Pak Pir omongane kaya ngono. Lho mangkane ancen wis ciri khas. Ciri khase jog biyen. Wis ngono kuwi. Lah ya wis ngono kuwi Pak Lan wis to kudu nyadar. Kandhane mangkane nek wong sing ora tau eruh, heeh. Sing ora tau roh ya kuwandani jak omong pisan mesti langsung lara. Ya nek ngomongi ra ngawaki. Langsung lara pokoke. Wis tenan. Yo omong mriki jeroan. Jeroan tok. Kandhani wong amoh wingi lho wong amoh. Heeh. Sing garap ben biar ngono kuwi. Wong amoh pokoke. Kemana? Pak Pir ngene omong ngene-ngene ora sawur-sawuri. Menapa sawur itu as teko ndi? Lah wi, rungokno ae. Ini yo gak diterusne lah omong. Wong sekali ngomong karo mak jliek ngono. Pokoke aja wis jawab. Karo lek lasi ning warung ngene. Kan gek lagi gatel apane? Pentilmu pegiatan. Ayo Rana ya ikut Bageng lho, ikut Bageng ayo. Yo sana yo. Pasane motor ke lah. Apa? Apa? Oke, ayo paskin, minggir kin. Ya elah. Lah iyalah, butani ya. Biar gaul gitu loh. Ngono. Ya iyalah. Sing panen, guys. Ya, panen, guys. Ya, panen, guys. Ngono. Ayo. Ayo sini gini. Ayo sana yo. Ada semak ya. Ayo. Ayo, Para petani hari ini bunga, guys. Mergo opo? Cair. Begitu. Lagi pada cair, guys. Ingetin jalannya, Son. Awas. Pak Sugi arep ngunggahno gabah lho. Pak Sugi arep ngunggahno gabah. Wah, jang. Kene, naik. Naik. Ane ndi? Naik, Bos. Ane ndi? Wes, ucul kae rono kae. Ndak delok sawahe. Oh iya. Delok sawahmu terus. Sawahe tanok. Tutno kae. Terus. Nah. Lah itu pindahane ndi, Bos? Nah, iya. Napa? Parengan ngene Pak Ngun urung ya? Wes do ngisor kok perasaan kok mau mudhun kok. Gak ya karek nggonmu, Bu. Lah iya. Jagang. Oleh piro?
28. Yo apik. Gone midi wingi yo oleh 28 nek jarine. Ih. Lah didos dek ben kae. Kuwi lho anek cagake ngadeg kuwi lho. Tok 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 Hmm. tok. Paling kingko yo barengi nggone anu ki lho. Apa? Anu Palan. nggone Pak Lan bareng ki Lah lho. nggone Pak Lan kaya dikombi. Paling minggu nek Kak. Jere Oh, wong minggu. ngono. Ya minggu minggu tak kon Oh. delok se nek wis akeh sing ijo yo. Ayo, nanti ke. Son, Son. Ben. Ben. Come here, baby. Hey. Baby. Lindeng gas bocahe. Come here. Come ya. Kae kuwi arep dolanan esor jambu wonge. Iya. Iya teh. Sing abang iki tetesane nopek. Anake wong kae, wong andenge pengeboran minyak kae. Blora. Wong ledok, Ledok lengkong ya, Keh? ledok. Ledok. Wah, aku sering Oh, ngono. wong ledok to ternyata. Omahe kan pas menggok ngetan. Iya, Idul dalan. bener. Mbok nek tekoke nganune aku ya ora genah wae, madepe nang ndi mae lho gak iling. Ya, kayak kan barang ngene to. Iya. Idul dalan. Oh, ya mbah, aku sih ora patek nganu malahan. Sering rono ngeterke gono kuwi. Oh, lah gono wong ndi? Ya gono kuwi. Gono kuwi? Heeh. Oh. Gono kuwi pas mudhun kuwi. Lah bojone nopek sing lor. Oh, padha blorane nekno. Ora blur ledok. Ledok. Apa gak ya wis melok blora wong? Ya bluro iki kan kecamatan. Oh, kecamatane ngono to maksude iki. Tibake ngono. Masuke cepu. Termasuk iki ngono, cepu. Kecamatane bluro. Lah iya, tibake. Lah aku wis nang pengeboran minyak kae kok sampe munggah mubeng. Oh, alah. Ternyata ya. Ternyata wong gelayapan. Jajal muni ora. Wong gelayapan ternyata. Ternyata pi keliling dunia, guys. Jenenge ledok iki tibake dolananku, Pak. Lah ya ternyata Ning taman ledok. taman ledok tibake. Bayo modal kombi guys nek sawah ngene iki di mana-mana ada kombi iki lho. Yuh. Ngantri bos, ngantri kombi ngene iki. Ngantri. Ya. Oh, kaneng ratan yo no. Ayo. Di. Ayo kok Oh, buang iku, buang gak boleh. Dibuang. Dibuang, Bos. Buang. Ngono kae. Keliling. Sing iki lagi santai, guys. Ayo, arkane munggah ke lo. Ayo mundur, cepet. Lah kuwi nek dol kuwi kok. Telon itu uang kok. Ember. Ade, ember. Ayo motor-motore pindahi. Motornya pindah, Kang. Motornya pindah. Kok sak dalan iki gak kerasaan kok. Nah. Enggak mau. Ora gelem. Kok terus patonan yo ngeker. Motornya ndak pindah. Lah ya tekku barang kan ning ratan kuwi. Oke. Yo. Ayo, motornya pindah, Kang. Ya, ayo sini pindah ngalor kabeh. Ayo, motornya pindah.
ndi, Gus? Anu kerja. Oh Sampeyan iya. njopo? Ayo. Wi nggone Pak Lan wi. Kopi. Yo. Kopi. Iki kang rodono silete rodono diecongno rono. Encongno ulon. Diecongno ulon, diecongno ulon. Ayo sini. Lihat sini. Ya, pegangan. Nah, gila guys, berjalan kombine guys. Mana ya? Dadah. Nah, Bang bisa. iya. Pak. Ayo. Ya. Lah kuwi nggone Martin kan? Dok. Nggone dulure lanang sik. Nggone dulure lanang sik. Ayo. Yes guys, cukup samene wae. Makasih yang sudah menonton video hari ini. Matur suwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.